Ayo lo. Golane. Hey. Bareng Sekar Gading Budaya. Kerja bareng Satria Jaya Audio. Silam Production. Yang enggak silam, enggak jaya. Juga kerja bareng Cahaya Lighting. Kita perkenalan dulu yuk. Bareng artis-artis Sekar Gading Budaya yang cantik-cantik jelita. Asli dari Blora Mustika loh ini. Hey, goyang yuk sayang. Tunjukkan pesona kalian. Tak panggilkan artis cantiknya dari Sekar Gading Budaya ya. Bareng bersama Santika, juga ada Lina Veronica. Ayo lo, golane lo, hey, Sekar Gading Budaya, Santika, Dek Lina, tunjukkan pesonamu. Bilang mau dicuci ujungnya Rizko Rama Putih, terima kasih. Adik Dwi, tunjukkan pesonamu. tunjukkan pesonamu. Sebelah kanan ada Dek Dwi, sebelah kiri ada Fitri. Berikutnya tak panggilkan artis cantiknya dari Rembang Bangkit. Ada Shirley dari sisi sebelah kanan. Jika dari bareng bersama Satria Audio juga ada Sina Production. Gak silahkan ya, terima kasih. Dari Rembang. Podo Rembangnya ini. Podo Rembangnya. Tunjukkan pesonamu. Dek Murtis di sebelah kiri. Jika ada
Mur. Asik. Ayo Mas Gagi Mas Dede. Ayo. Asik, asik, asik. Oke. Jos, ngalah. Sabar tim, sabar, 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 sabar ya. Dek Nepi. Ada di sebelah kanan Dek Nepi Mas ini Mas jenenge ya Mas ya. Bersama bareng Dek Risma ya. Anak anyar ini dadine mboke urung nganu apal. Ayo Risma. Upondok, upotok nduk, alon-alon nduk. Jijil ya, ngono nduk. Kunjungan bersamamu. Salam olahraga. Ikulane. Salam olahraga kembali. Pelan-pelan dulu Salam pedang. sayang. Ayo. Dek Nepi dan Risma. Ayo lo. Jokowi, jos. Sepenting kita bokongnya cing jare cing. Kowe enak yo. Asik sampai bawah lah penggelang lalah kono kowe. Jos. Ketoke kurangan nduk ya. Oleh ngoba-ngoba kok. Kembali lagi yuk. Ada Fitri S. Tak tambahin S ya. Dia mau Fitri P ini Fitri S. Ayo Dek Fitri. Dari sebelah kanan ada Fitri. Juga ada Dek Manda. Bemoynya SGB bersama Upin ini. Ada nek kemangan terus kowe ndak. Oh, sudah ditunjukkan bersamamu. Ini adalah Asois. Pokoknya gemoy-gemoy lah agar bokongnya diuterno wis masuk pokoknya. Terakhir sekalian ya, Mila. Ya. Sing dhuwur-dhuwur iki Dek Nur. Sebelah kanan ada Naomi, sing tengah cilik. Nah, Mila jenenge. Ya. Kunjungan Wasih. bersamamu. Terima kasih. Terima kasih. Ayo dong. Hey, go. Oke sayang. Ya. Hey. Hey. Sing duwe sekar gading budaya. Bareng bersama Satria Jaya Audio. Juga ada Sila Production. Cahaya Lighting. Ayo dong, digoyang bareng. Win, aduh. Terima kasih. Salam olahraga. Salam olahraga kembali. Oh, salam pedang. Tinggal aku untuk ngerti.
ciwi-ciwinya SGP ya. Katuran sugeng dalu, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, penontonnya karek 1 juta jiwa deh ya. Gak apa-apa ini saya wagi ya. Pokoknya diucap selamat malam, sugeng pinara sugeng lenggah kagem bapaknya saha ibuke sing tesih melekan. Lah iki sing tesih melekan meleki desane. Lah tanggapno ketoprak adu-adu kondoro nek ora didelok nganti bar yo rugi ya. Kok iso peh tahun ngarep enek neh jare ndelok tahun ngarep eneh. Tak mulai sik wis kesel ngono langsung modele iki lho. Aku ora ditunggu nganti esuk. Kok iso Bu mboten dereng mangan Bu. Dereng nggih Bu nggih. Dileki nggih Bu wis mengken tok hadiah Bu. Untuk hadiah nduk wis to. Hadiah kok nggone bojone dhewe-dhewe ya. Kok mosok kok nggonku kok iso. Nggih. Sugeng pemanggihan malih kalian sandiwara ketoprak Sekar Gading Budaya ingkang midhal saking Desa Jiken, Kecamatan Jiken, Kabupaten Blora Mustika. Dipun pimpin dening kula piyambak ingkang paring asma Popi Arista nggih Bu nggih. Monggo ingkang badhe ngersake Sekar Gading Budaya saged menghubungi kula langsung wonten nomor kula teng ngajeng panggung. Nah, bisa WA, bisa SMS, bisa telepon, Facebook, Instagram semua ada nggih. Nah, ngoten. Pokoknya diketik POPPY metu mesti ya. Anggere nek gambare Popi Arista sing cuantik cerita ya Ndek ya. Lah, iku nggonku. Terakhir cantik, aku nek gak cantik anak-anakku gak ngarah cantik-cantik. Anak 12 cantik kabeh yo. Bapake dhewe-dhewe yo. Oh iya 13. Tambah siji. Yo, tahun ngarep tak tambahin anakku Bu. Tak tambah siji dari 14 yo. Sesuai 21 sesuai ya. Nggih, matur nuwun sangat kagem bapake saha ibuke ingkang sampun percaya kalih apa iki Sekar Gading Budaya ya Ndek ya. Tahun ngarep ditanggap meneh. Ndek mau wis di DP. Wis di DP nggih kagem tahun 2027. Nah, ngoten nggih. Matur nuwun sangat Pak Inggi, Bapak perangkat desa dan semua warga Wotan tercinta ya. Di awal sudah didongakno ya sayang ya. Kali ini langsung menghibur masyarakat sing tesih melekan. Yuk bareng Satria Jaya Audio juga ada Sila Production dan Cahaya Lighting. Musiknya ya saya komplit. Sunane ada Pupusen Nelongso karo lintangnya Asmoro. Aku ora lali bro. Kandhani omongan sik ngono lho kok iso. Mbok selak terus aku kok iso. Sesuk neh ning ndi sesuk neh. Isa, marah bluro ya kono malah. Ayo Mas, Pupuse Nelongso, monggo, yuk. Bareng Dik Nepi, monggo. Duet, oh ya, mikir sayang, duet sayang, dah. Sini sayang, yuk. Bareng Dik Nepi nggih, monggo. Desa. Bersama
kabeh lambe iya kadang mati rasaku bang mas rungokno tangisku becike kowe lunga saka uripku Rondo tak balik kampung aku. Jarene lintange asmara. Sido rondo wae. Lah rek apa wis duduk, lah kowe gelem dirabi. Gak. Lah lagi ginu nang kamera, lah glendung. Aku wis emoh rabi. Jarene sampean wis emoh rabi, Mbak. Aku jarene tukang syuting wong merdeka iku bersatu kok aku apa berdua. Ora oleh. Mbok sing nyanyi ora reti rek aku wong kene. Monggo Mas. Setenang Sido rondo bae. Aku duduk pe rondo. Oke. Kok yo Mbak ketembungan nang omah ya wae ya. Oke. Mas Sido rondo Mas.
sido rondone padha budane iki. Gale-gale pun padha budane. Oke oke. Piye kula sliramu dek wis paturi. Golek bojo wong pelaktor aja diketoni. Kasane wong awake ireng. Tapi piye aduh ora semono salah bane enak bumi kita orang pisan rawane ata anteni randane rondo ya. Nih, aku mau balena ta ora? Jarene ape pulang. Mbak, minta asmara pisan, Mbak. Emah, kowe lho ndek mangan teng asmara sajane salah mbok ganti. Ayo sak. Lagune mah nganu. Wis pindho kok. Jarene mah terus guru-guru ki nganu operator. Gorene. Mas, gorene miku. Ayo sak. Nek dosa iki. Gak boleh bukan mukrim kok cium-cium. Ngene nih. Dosa munggul ando. Ada tukang son lho, kok malah. Tukang son apa di tukang son? Omong terus kok gagi kok iso. Kok getingan. Mas pateni, Mas. Ya. Sawan diaturi ya, sayangku. Ini permintaan dari Masnya yang di depan panggung mau ada ayang-ayang karo Deno. Saiki memenuhi permintaan dari ibunya. Sing omahe dinggoni adus ya Ndek ya. Puspitonolo wis kadek awan ya. Matur suwun nggih kagem mbaknya yang cantik nggih matur suwun sampun wis diolahi mandi dengan sangat segar ya. Wah iki ora adus sambune kecut kabeh sak panggung ya. Monggo Mas sunane ada Puspitonolo ya. Mungkin habis ini baru ayang-ayang ya Mas ya. Tak memenuhi permintaan dari mbakku yang cantik dulu, oke? Ya. Ben gak ndang mulih kowe kok iso. Yang mene mulih lha apa? Ndak diguyu lawang ya mene mulih. Cah enom yang mene mulih diguyu lawang ya. Monggo, yuk Puspitonolo. Ayo, Dek Lina. Mari segar garing dulu. Wanodya ayu utama
Biasa mbak, iki wis jam pagi ya ngono kuwi lho. Permintaan hospitalala dari mbaknya sampean nggih mbak nggih ya Allah. Piye? Lho, musisi. Piye? Musisi jahat kabeh kok. Jahat kabeh sesuk dijakne ta ora? Sesuk rasa budal kowe. Sesuk pemainnya diganti Mas jare Mas. Ganti kowe. Tak ganti jaranan. Kok iso? Enek-enek. Lanjut ya mbak ya. Lanjut ya. Lanjut. Permintaannya ada ayang-ayang sayang. Iya. Sama nganu Deno. Dino. Siapa nih mbak? Ayang-ayang sih. Ayo nang. Glut. Nang glut. Aja yela-yelan lho Mas. Batore dhewe kuwi batore dhewe. Kok gumun aku kok. Ayo ayang-ayang. Ayang-ayang. Ayang-ayang dhewe-dhewe. Enggak ya. Onje. Lah, ngono ki lho. Kok tak kira wis anu. Ayo, Manda. Salim terus kowe kok iso pulang kok malah jare ape pulang kok malah. Enje, matur suwun Ibu yang cantik. Duduk kono sing apik. Aku kowe ora tresno. Nimas wong ayu tak jalo aja. Seleka tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Donya ra bisa nampa bakal tak jaga yen durung kapisah mrengga angkuwasa. Tekan saking coba tarik lagi tak pateni akhirnya tresno kang suci.
siji tresno iki abadi do dewa ing asmara kuwato ati kawula datan kendhat saking coba tak pateni tresno kang suci ning asmara kuwato ati kawula datan kendhat saking coba karewangi tak pateni lahire tresno kang suci isin ben ketok bagus e mau rawang kene kok ora wong kene lagi popo gak apa-apa Kaisa Sido Dena aja nangis kok malah nangis langsung apa gagi kok aja gagi beturu aku iso kerja jam 6 aku mlecet aku saiki hah kerja jam 6 lah aku lho kayak jam 6 esok nganti jam 6 esok neh ora turu blas wah aku wis dadi buta omar bututono aku lapo lanang kerja jam 6 esok sambat lha piye lha karepe karo lakune kene kok lha piye iki lho ya tara anakku telulas milih perawan kabeh moh ora nganu aku mboke lho perawan godhong jati bolong tengah nuruti ati ki ra eling omah cing eling omah lho ya eling omah aja ora eling omah ngono lah iki apik kata-kata iki langsung mlebu pacebok ya Mas ya. Ayo Mas Dena Mas, monggo. Ayo Murti, sayang. Ijil Mas. Moh. Yo, duet lah. Ayo monggo Mbak. Tenang ojo kuwatir sayangku neng kowe ra iso disentuh ora bakal luntur ora bakal muntir tembus
ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Cukup Lautan mangsi koyo widodari mungkin iso angkat oh nyeritake gedene rasa sayangku mungkin iso angkat ewunan lagu nyeritake gedene rasa sayangku. Urung bodhone saya kula Joko. Nyanyi nah? Bodhone kencing. Lho, jare loro. Apa? Gak sida mergawe jam 6 sesuk. Diundur jam 7 iki kerjane. Kandhane kok wis kadung nyekel mik ya ngono ku lho. Tanduk. Pangkatawan. Hah? Pangkatawan. Piye? Iya iki sik lho, ibuke sik dulu. Antri. Ya, antri ya. Ben gak sida mulai ralah gene no. Mas Sunane ibunya yang cantik ada Tak Butuh Cinta. Sama bukan yang pertama lagi ya. Pokoknya dari ibunya yang cantik ya. Monggo, ayo. Kandhani mik kuwi kula sing nek kabele mbok gawa ngalor ngidul. Aku nek kabele ngono gedhing aku. Lah ya aku lho duwe dhewe malam iku mbok gawa. Isane ngomong ngene ndara nek kabele ngene iki piye? Mbok nggo karaoke nang bengi kok malah. Mangga Mas. Saudara Tak Butuh Cinta. Bareng Silam Production, gak silang, gak gaya. Pandang bagi diriku, cucurkan air mata. Bila kau sakiti hati, kau tuduhkan padaku. Janganlah kau bawa anak kita sendiri.
di meja judi, tinggalkan diriku beserta anakku. Tanganku masih sanggup untuk bertahan hidup. Aku tak butuh cinta bila harus begini. Pantang bagi diriku, cucurkan air mata bila kau sakiti hati. Kau tujukan padaku, pantang bagi diriku. Gentak tuh gentak, jos, gentak tuh gentak, jos, gentak tuh gentak, jos. Kowe nek ra gelem ngotaki, tak kotaki nggo cangkemku dhewe, Mas. Kok iso ora dikai jos belas iki piye? Nek gak nek jos gak penak. Bisa siji, Mas. Jos. Bisa siji, Mas, bukan yang pertama. Jos. Jos. Wes, besok. Ayo, sak lagu Mas. Masih permintaan dari ibunya yang cantik, ada bukan yang pertama. Monggo. Anakku gene sing jenenge Siti kok iso Siti sapa? Anakku sapa sing jenenge Siti? Sitimi? Sitimu? Iya sih. Monggo. Ndi sing bengok-bengok, ndi sing bengok-bengok? Mana? Mana? Aisa merene lho. Lho lodang. Langge bakdo niki bar. Kok isek satu permintaan dari ibuku yang cantik harus dipenuhi dong ya. Wis nyawer kok iso. Ayo masalah bungkas bonus ya sayang. Karung kanthi bendarane rawuh ya nduk ya. Ada bukan yang pertama.
sebagai teman biasa, tapi kebaikanmu melebihi orang yang ku cintai. Jas! Permintaan sama diaturin nggih bareng Sekar Gading Budaya. Ayo ndek ya, padha nentepi kewajiban yang buri bareng-bareng sing durung rampung, padha